Siapa itu sih? Alah, aku gak tanya kue ya berdino pengen dolan. Kurang jawa buk ayo kesel ya sora. Emang lor anak-anak kira-kira gak? Loro betul. Yang mawar kan berapa? Loro betul. Lagu jeneng kan saya sik ora ya. Wedi ya sing abang. Iki kan kulo nopo cek kulo diulung-ulung to ya. Langka. Jane ya ora terus topone metu pedun kabar engko nek entuk ndum kabeh. Nggungku sing abang anak yang mati telu ya. Lanang kabeh sing mati sing lanange loro mati wedok sitok. Abang-abang ya. Mana ini aku baru dihindri nih seisek ya anak mati kucing gak naik tikusnya lo enggak buka lemari ya tikusnya nyewolot lo lima mati lo tikusnya seisek ya anak dihindri ini aku ada iki lo tangan iki lo nyicil lah. Posone kurang gila. Yo endak jemah. Nek kok lak poso kan awan-awan lemes. Lah nyicil mumpung rung poso. Poso mangan sak enake wedongan poso iki mek dilalu apa-apa Ramadan kok. Lah pengen. Pengen iki. Dubene sak gelas jare suarek. Arek aku sak jarang sedukur. Mulane kan padha poso kan mesti rega-rega mundak-mundak meneh. Soale malah malah wong-wong pengene daging, ayam ngono kuwi mulane rega-rega mundak.
Mungkin pilek ya. Turu. Pilek itu orang dino sana. Apa? Aku orang pilek. Anu ya berdukan ini kiaran. Hmm. Dino orang pilek aku. Mereka tak kena mereka. Oh, gara-gara kak tasok. Aku orang nyapo-nyapo yo. Rata orang pilek orang apa? Aku kini mumet teh dember kini mabuk. Baru-baru mabuk. Ya tapi anak kan ora tes. Mbak dites kan ora ngerti. Mumet tok aku mumet apa bar 4 bis bar kendaraan. Mulane kejarene. Lah gonku kan negak negak pakku konangan paling ora ngerti kena kabeh. Lah kowe wimo sekenan. Jan iki ora ngajak ae mikron iki padha karo pilek biasa. Tapi beda pak kalau sing duwe penyakit bawaan beda. Tapi aku pernah lho kena COVID sing pertama. Telung dino mangan gak enak, awakku panas rong dino. 10 dino tanpa mambu blas. Tapi kan ben rung vaksin saiki vaksin. Ya, ada vaksin. Bedone kan kuwi soalnya. Nah, sebelumnya memang aku tahu. Tapi alhamdulillah pada aku dhewe duwe penyakit dalam. Sing sapa kaya tapi kan ora parah. Kreatif kan marah ini nganu kan kau tak kopet. Oh, bukan. Tapi ya, lorong kes kowesel. Kesel ni. Tapi podo kayak orang dulurku perawat ini, ya tapi gak mati. Dia kan keselan, tapi efeknya efek luar biasa. Orang perkara kuwi gak kekeselan. Terus dia mungkin gulanya dhuwur karo. Oh, gulanya dhuwur. Mungkin ben de gula kok ya. Aku yo ndek gula di waktu kuwi gula aku yo. Ndek iki Senin ngantek Senin mlebu kok Minggu sih nyang Senin nyang. Sorene ning Kajang man mantenan. Nanti sesuk. Ning delok manten Pak, bodo besar. Iya ya, dia bodo besar ya kayak mantenane ngene dhuwure ke bodo. Lah iya, sak durunge besar. Sak kacep lang dino. Ndek penyakit dalam. Mungkin bulan itu kuwi. Lah wong bulane dhuwur kok. Bulan 200 ke bawah. Dilih kae wis asline wis rongsene iki wis rusak kok anune dodone paru-parune rusak kok dilih iki dirongsen. Oh, wis nyerang paru-paru.